Saged kula niki suwanten kula nggih ngaten iki Mas Bedien serah-serah basah. Siap. Nggih. Kula tak nggih nyekar ning pun duangu mboten ngaten mbok bilih mangke wonten kirangipun nyuwun pamunten nggih. Nggih, mboten dados. Mangke dipun werdekaken nggih Mas saben sak godronipun. Nggih, sak gaduk-gaduk kula nggih. Siap, monggo Bapak. Dadalane guna klawan sekti dalane utawi carane wong ki yen pengin pinter karo pengin sekti ya kudu andhap asor tegesipun harus rendah hati ngaten wani ngalah luhur sane wong sing ngalah niku bakal luhur wekasane wong ngalah niku mboten kalah ning menuju marang Gusti Allah ngaten nggih tumung kula yen pun dukani niku magepokan kalian tata kramanipun anak kalian tiyang sepuh yen didukani kalih bapake didukani kalian ibune kudu tumungkul aja nganti malah mendebat utawa wangsulan babang den simpangi yen ana perkara ana bebaya apa wae kudu disingkiri men pinaringan slamet wilujeng ana catur mungkur yen ana wong eyel-eyelan ana wong pengin bener dhewe diarani sing paling betul utawa paling suci ora perlu didebat ning ayo mungkur wae ngoten niku mbok bilih anggen kula nderek ndedongak dhateng putranipun Pak Lurah ngaten Kang Mas nggih Mas Cahyo kersa merdekaken menika mbok bilih langkung jelas lajeng anu Kang Mas nggih kala mben kula sowan kalih Pak Lurah dhateng dalem mriku niki ngaten Mas kula dipun weling kalih Pak Lurah Gondek nggih bilih Pak Lurah Gondek desa Gondek lek rumiyin Mas Cahyo ngantos kaping 3 niki tanggal 17 malem 28 prei kula niku lha nggih pripun saged Mas ngaten kalau rumiyin nalika njantan aturi wonten nggene Mas Eko kan kula nyuwun pirsa Mas Purba Mas Purba Sasongko napa sinten mboten Purba asli niku mboten nggih asli niki nggih asli sami asli sedaya nggih niku ngaten Mas kula nyuwun pirsa nggih Mas Cahyo lho ya apik to Pak dikon ya muga-muga Mas kanthi donga ngaten njenengan mangke saged sukses sedayanipun amin nggih ngundik tanggal pinten Bapak tanggal 17 malem 28 ingkang ngasta Bapak Purba Asmara nggih Purba Asmara nggih nuwun sewu dosenipun Mas Cahyo rikala nggih leres nggih menika guru kula saged kados mekaten menika nggih lantaranipun dipun ulang kalian Pak Purba Asmara mila kagem para pecinta wayang mligine maniak lakon mangke saged berbondong-bondong wonten ing Gundik ya ngoten niku malah Mbak lajengipun napa niki lajengipun anu dipun suwun kalih Pak Lurah dipun kudak wah kudangan kemawon Mas nggih mbok bilih mekaten Mas Cahyo wonten kiranipun nyuwun pangapunten nggih mugi-mugi menapa tujuanipun Pak Lurah Mas Cahyo saged sukses amin dados dalang sing kondang amin matur nggih Bapak sembah nuwun sanget nggih ya karo Mas Purba Sasongko matur nuwun wis dikancani dipangestoni matur nuwun Mas nggih lan sedaya kemawon para senior pedalangan wonten ing Ponorogo sungkem kula katur ya monggo diaturake kudangan ya Semarang monggo yuk dados Bye.
panuwun ing tanpa upama ya nok marang panjenengane Bapa Ladikun ing sampun peparing wujudipun pandonga lumantar tembang ya mijil kelawan iki mau dibacotake kudangan khusus kagem anak kula Mas Hafid Hamizul Fuadi putra saking Bapa Lukman kalian Ibu Rina ya muga-muga sembodo kang kinangka rahayu kang tinemu ugi ngaturaken sungkem bekti dumateng para kiai mliginipun Mbah Kiai ingkang lenggah wonten ing Ngabar Wali Songo ing sampun kepareng glowentah dumateng anak kula Bramake Sawah ya lagi kelas 1 SMP kula titip dumateng anak kula mbok menawi para kadang-kadang para dulur-dulur kula ngertos dumateng anak kula wonten pundi kemawon menika anake Bu Kesi ingkang nomor kalih tegese antarane Karanganyar karo Ponorogo antarane Dalang Cahya Madangkara karo Wali Songo Ripalungguhan iki manjing dadi dulur tenan lho iya ngono kuwi malah bengi iki anakku papat iki tak jak kabeh iya Brahma ya mayang ya wis apik ning gandeng sesuk kudu mlebu esuk setengah 4 ya kudu bangun tahajud iya mboke ya ngono iya padha karo Bu Kesi kuwi setengah 4 langsung tangi ning kamar mandi tahajud nguyuh ayo nggih matur nuwun ugi dumateng Pak Zainul lan sedaya kemawon pengasuh pondok pesantren Ngabar ing sampun kepareng tresnani dumateng anak kula iya jare sesuk bengi ya anakmu pentas ning pondok iki wis nyilih wayange bapake iki mau Baladewa ndek ben kae Ponokawan Setyaki Anoman Sabrangan suwi-suwi ngintek iki nduk wayang itu dadi iso lek wayangan nyilih wayang pondok Ngabar ae diusungi gawang kelire barange neng kono wis muga-muga bisa manfaat karena anak yang baik bukan anak yang pintar bukan anak yang mempunyai kesaktian namun anak yang bisa bermanfaat untuk semuanya ya ngono kuwi Bu Kesi arep matur mumpung neng Ponorogo iki dulur-dulurmu akeh sing kepareng rawuh Bu Kesi ayo saurunge Mas Dujo Bu Kesi ngaturake panuwun karo Pak Lukman karo Ibu Rina ayo karo para pepunden kabeh inggih sugeng dalu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillah wa syukurillah dalu niki kula jan remen sanget Pak Dalang kula ngeten wau lek nek ngucap salam jan sedaya sami jawab salam kula. Kaya-kaya ki awakku ki ora kaya sinden Kesi ngono lho, Pak. Lah terus rumangsaku kaya Ustazah Karisma saka Madiun ngono ka lho. Wah, iki. Dadi ketoke yen aku dadi ustazah pantes ora ya, Pak? Yen sampeyan iki ora kaya Ustazah Karisma mboten, ning kaya Umi Laila saka Surabaya. Lek sing Surabaya kek Umi Laila, lek sampean Umi Elailo ngono tadi. Ya aja sia-sia to. Mboten. Nggih, bakunipun kula minangka wakilipun kanca-kanca pengrawit Madangkara lan Waranggana lan sedaya kru Madangkara ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami
konjuk dumateng keluarga besar Bapak Lukman ingkang dalu menika sampun mercaya bojo kula sing ganteng dhewe. Mas Cahyo Kuntadi nglipur keluarga ageng wonten ing mriki. Mugi-mugi Pak anggenipun panjenengan tasyakuran paring dana rasa sedekah awujud seni budaya menika tansah pinaringan berkah lan piwales saking Gusti Allah arupi katentreman lahir batin. Amin. Murah rezekinipun Pak Lukman. Amin. Putra putrinipun soleh solehah. Amin. Lan mugi-mugi rezekinipun kathah mengke saben taun saged nanggap wayang malih nggih Bapak. Amin. Matur nuwun. Nggih. Saiki Bu Kesi kok pinter mendongakne. Mergo saurunge entuk aku mbiyen tau pacaran karo Mudin dadi ya ndonga iso luwes ngono. Ayo. Ya diaturake Bu Kesi karyane Mbah Sukron luwih dhisik Sri Huning Mustika Tuban. Ya. Bu Kesi ingkang bawa langkung rumiyin. Ya. Asmarandana ya, Mak. Minangka tandha tresna karo Piyai Panaraga, wabil khusus dumateng Bapak Lurah Lukman. Ya. Muga-muga tansah amanah anggenipun momong mboten namung keluarga ning sedaya para warga masyarakat ing Bedhi Kulon. Ya, Bu. Putri kang su Lestieng warni Kesi sak langgamipun. Dados. Sri Huning Mustika Tuban lagu tresna tuen sabaya Maya
dibacutke dangdut nggih tampile Duojo. Oh, Mas Klidik karo Mas Kluthuk dangdute Sri Uning. Ngono. Monggo Bu Kesi telaske. Klidik yo arah wonten ing panggongan. Sugeng dalu, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mas Klidik. Bisa apa ora? Saged. Nggih, biasane iki bintang tamu nggo mik dhewe kok nyilih. Pangapunten, kadol. Kadol. Larise kaya ngono iso kadol. Kadol dijolke sing apik ning dereng dugi. Oh, Limited edition saking luar negeri. mereke napa? Sennheiser. Nun? Lah, panjenengan mboten pirsa. Ora apa mereke? Sennheiser. Sennheiser. Lah nggih. Oh, Sennheiser ora. Iwak Jawa kok, Mas. Oh iya. Alhamdulillah, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mas Cahyo. Nggih. Alhamdulillah saderengipun kula panjenengan Gojek. Nggih. Langkung-langkung kula ngaturaken sugeng dalu. Nggih. Bekti kula kunjuk kagem beliau Bapak Lurah. Nggih, Pak Lukman. Sedaya warga masyarakat Bedi Kilen wonten Bungkal Ponorogo. Leres. Alhamdulillah wa syukurillah barokah. Dalu niki kula saged balik wonten ing desa piyambak. Tegese piye? Niki pun kaya dulur kok, Mas. Nggih. Saben-saben kula suwan mriki nggih teng Bedi Kulon mriki. Ngaten. Alhamdulillah. Nggih. Kula panjenengan saged makempal sareng Nggih. pikantuk amanah mandat saking Mbah Lurah Lukman Nggih. supados dalu niki nderek-nderek mujudaken syukur kersanipun Gusti Ingkang Maha Agung. Nggih. Dalu niki Bapak Lurah Lukman niatipun ngentekke ragat pados nikmat kersanipun tebih saking laknat insyaallah sedaya pikantuk
Slamet donya akhirat. Amin ya rabbal alamin. Masyaallah Mas Cahyo. Pripun? Pyayi Ponorogo penyan pirsani. Nggih. Saya itu selalu di mana saya main, Nggih. mulai dari Jawa Tengah, Jawa Timur, luar pulau, Nggih. luar negeri. Ini yang menjadi catatan dan kebanggaan saya sebagai masyarakat Ponorogo. Sebabipun menapa? Tidak ada yang lebih hebat dari masyarakat Ponorogo. Yang selalu menanamkan duduk sama rendah, berdiri sama tinggi, gumolong nyawiji, guyub rukun kekompakanipun, menika saged dipun wastani masyarakat Ponorogo yang menanamkan persatuan dan kesatuan. Tepuk tangan untuk penonton Ponorogo luar biasa. Jenengane ibaratnya kaya kebo sapi mulih ning kandang. Saestu, mula mriki to. Nggih. Mula dalu niki kula sampun menyampaikan ke Pak Lurah. Nggih. Kula mboten sah dibayar Mbah Lurah. Mergo iki ya. Wong iki kok omah dhewe kok. Ning kula ken wehne niki. Nah, ngoten. Wis padha wae. Lho, nek sing dibayari niki senes kula, Mas. Ngoten. Lek pamane niku dibayar, kula sing mboten cocok. Lah sebabipun niki wau jenengan minggah kalih Mas jenengan kluthuk kok. Sing ngomongan lak mung kula kalih jenengan tok. Lah itu yang menjadi komunikasi. Lah nggih, mongko wong sing omong ngeten iki biasane lak jer basuki mawa biya. Mergo kakean omong, kakean ngendika akeh bab-bab sing disampaikan akhire awake dhewe rezekine akeh. Leres alhamdulillah. Kok iso kok limpahne ning masmu ki piye? Saman kira ngerti pepatah. Apa? Saman tau mireng mboten? Diam adalah emas. Diam adalah emas. Terus emas ki regane larang mboten? Larang. Lah iya, mlane kula meneng regane larang. Apa awakmu emas? Rumahmu dapurmu kaya gemuk emas lho. Lah iya emas sing digemuki. Ngoten niku mbok ngerteni wong dalu niki awake dhewe nderekke Mas Cahyo. Iya. Sowan ana pyayi mbedhi kula radi mriki sampean. Acaranya napa? Sunatan. Sunate sinten? Sunatane Pak Lukman. Loh. Kowe tak tuwunyo tenan lho kok iso sunate Pak Lukman ki. Kowe iki ra paham malah kowe iki kok. Loh, ya jelas paham wong beliau sama bapak sendiri kok. Pak Lukman ki dina iki sunat. Nggih. Mergo apa aku ngarani sunat? Sebabipun sunat ki saka tembung syukur karo nadar. Masyaallah. Syukur marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nadare apa mergo anake wis disunat, nadare begini nanggap wayang dan ternyata alhamdulillah malam hari ini bisa terlaksana. Dadi Mbah Lurah Lukman ki sunat ki syukur lan nadar. Syukure wis karo sembadan, nadare ya wis kasembadan. Masyaallah. Jane ya iso omong ngeten ngoten lho. Nggih. Bathok bolusi madu niku. Lah niki bathok bolusi telek, Pak. Kok bentuke kaya ngeten kok iso. Ngene mboten? Dadi Pak Lukman ing dalu menika sunat, Pak. Senajan to sing ditetak iki mung anake. Mas Hafid. Mas Hafid. Tetak ki apa? Tetak ki saka tembung te ki teko. Teko kadewasane alhamdulillah dadi anak sing wis ditetak wis teko kadewasane. Masyaallah. Basa dandanane rada bening rada apik, omongane melu apik Mas. Sing apik apane? Loh, klambine to. Klambi gundulmu bareng mbok wae klambi rupane malah kaya juragan ndok asin aku. Wis ketok cerah to kok iso. Cerah bareng aku ning jeding iki lho. Nggih. Karo klosete. Pripun? Rupane yo klambiku iki lho. Ayo disyukuri kok iso. Iya. Bangsane. Dadi tekan. Tekan. Wis tekan kadewasane Mas Hafid insyaallah dadi anak sing dewasa. Insyaallah anak sing dewasa iki besok bakal nyenengke wong tuwa kekarone, Pak. Alhamdulillah. Takipun apa? Tak akan sulit titenono anak lek wis iso nyenengne wong tuane, insyaallah hidupnya tidak akan sulit. Apa yang dicita-citakan insyaallah bakal diijabahi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Masyaallah. Kuncine iki wong tuwa, Mas Cahyo. Nggih. Lho nggih lho. Mergo napa? Lho iya lho, Bos. Sebabe Mas. Wong tua ki lek mbok seneng nih, apa sing mbok sedya bakal kasembadan. Kuwi tenan apa ora? Lho iya. Wah, omonganmu koyo wong-wong tenan-tenano ae. Iki dienggo anak-anak saiki. Kadang-kadang bocah-bocah saiki ora ngerti basa surga di telapak kaki ibu. Nah, kuwi. Itu sudah dari dulu ada, Mas. Ngono lho. Lah iya. Dadi kudu nyeneng wong tua. mulyane wong tua, besok uripmu bakal luwih mulya. Niki lho, Betul, Mas. betul Niki lho. niku. Mulyake wong tua berarti luwih mulya. Iya. Bisa taruna lan iso ngungkuli bapa. Lah kuwi kata-kata sing salah. Lho. Piye to ki kok salah ki lho? Nek ndi-ndi ngendikane para sepuh ngono kuwi. Pripun? Sing jenenge taruna ngungkuli bapa tegese anake sing apik ya kudu iso ngluwi wong tuane. Kuwi kata-kata sing salah Mas ayo. Lho.
Kok Tarno Kulibopo piye to sampean? Mas Cahyo ki sarjana lho. Sarjana, tapi lek dari kata-kata itu saya bisa adu argumen, Bos. Wah. Lah kuwi kekudangane wong tua marang anak. Kowe le aja mung padha karo aku. Yen aku dadi lurah, kowe dadi bupati. Yen aku bupati, kowe dadi presiden. Tegese luwih dhuwur timbang bapake. Itu kalau orang tua itu profesinya positif. Nun sewu lho. Tarno Kulibopo boleh. Mbah Lurah anak sampe dadi camat, dadi bupati oleh. Penjenengan bapake nggih dalang to? Nggih. Saiki dadi dalang panjenengan dadi dalang kundang, oke. Tarno Kulibopo. Tapi kita lihat dunia itu paradok. Wah. Bahasamu koyo mahasiswa rek. Kowe mbiyen apa tau sekolah menengah apa? Aku tahu sekolah menengah kejeron minggir neh aku. Maksud saya perguruan tinggi. Perguruan tinggi malah ndek iki samber bledek mudhun neh. Lah coconge. Wong ngomong serius kok. Aku iki serius iku lho serius. Dadi kata-kata niku, Bos. Nun sewu. Tarno Kulibopo itu lek profesine wong tuane itu positif. Nun sewu. Dunia itu paradok, enek sing apik, enek sing ala. Yen wong tuane nun sewu, yen wong tuane iki nyambut gawe maling umpama. Napa jenengan badhe ngendikan Tarno Kulibopo? Ya aja to, mosok bapake maling kono bose maling ya aja. Lah nggih. Berarti kan salah niku. Oh iya salah. Ngene mboten? Bapake maling, kowe kudu bisa Tarno Kulibopo. Kudu bisa ngluwi bapak. Bapak sedina iso maling TV 5. Kowe besok kudu bisa maling kulkas 8. Apa mungkin? Nggih napa mboten? Oh salah kuwi. Salah. Sing muni Tarno Kulibopo iki adikmu mau pertama. Jenengan lak yo melu-melu. Aku gur nguatne aku guran iki. Tapi kan salah. Iya salah. Kuwi lek wong lanang, lek wong wedok, nun sewu. Piye? Delah ki ibuke nyambut gene open BO. Nggih. Ya ora? Apa kuwi lho? BO ya apa? Open BO. Apa kuwi? Wanita panggilan. Oh, diceluk kon nyinden embang ngono. Kok nyinden nyapa jane iki? Wis diceluk, ditanggap karo Pak Lukman nyinden. Cah nakal lho, cah nakal. Oh, kuwi berarti bocah ngelintis nakal. Oh, senengane gelut padha wedoke. Mukari. Oh, iya. Pekerja malam. Penyanyi dangdut. Penyanyi dasmu ya. Open BO. Lah iya. Begegek. Meksa dicethake ora. Lah ra jelas kok jenengan Aja rusuh-rusuh to. lho ora rusuh tapi kan ora mudeng. Nggih. Umpama nyambut gene mboke open BO anak wedok. Napa mungkin Tarno Kulibopo? Nggih. Ya aja. Lah nggih. Berarti kata-kata niku salah, Bos. Ingkang Aja Tarno Kulibopo. Muga-muga bisa taruna bekti karo wong tuwa lan bisa ngerti karo nusa bangsa lan agama. Masyaallah ya hebat lho penemune apik. Loh, Tak garis bawahi. Tegese padha karo dadi anak bisa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Iki lho Mas, Ngono kuwi, padha karo kuwi. Bapak kuwi tak pendem enek 6 meter metu neh kok, Pak. Aku ki ngene lho. Kejeron le. Kejeron. Iki malah nyumber, Bapak. Masyaallah. Ngene iki lho Sewu. Iki seniman ki yang mengedukasikan bahasa ngono lho. Lho tapi yo salah aja mendem jero. Lho kepiye? Kok mikul dhuwur tak dekek ning dhuwur ning pas nusa pas gesang nggih. Tak dekek ning dhuwur, terus tak gene pagupon. Tak dekek ning gone dhuwure wit klopo, malah nesu pangan codot bendina. Maksudnya di penjelasan. Ngeten lho, mikul dhuwur tegese jasa-jasa dari orang tua iki kita lestarikan sebagai anak, ayo dilestarikan. Amanahe ngono kuwi. Titipan. Mbah Lurah punya titipan, punya amanah, piye leng gula wentah kang putra. Jadi tongkat estafetnya itu selalu disalurkan kepada anaknya. Nah, ngono. Lah mendem jero ki tegese pamane wong tuwa duwe bab sing ala ora apik kaya maling dan sebagainya. Kuwi kudu diilangi, aja dirembuk, aja dirasani, ning bisa menampilkan prestasi yang luar biasa walaupun anak seorang maling namun menjadi generasi yang handal, hebat, mampu mengangkat harkat martabat Indonesia. Iki lho, maksudku ini iki lho, rada cerdas sithik ngono lho. Omongane kok tetes kita kuwi melu demo ndek iki sampean. Ngawur bae. Wong ki aja sok nyalahke lambe lho. Aja nyalahke lambe. Wong kuwi ajening diri gumantung saka lati. Mula saiki iki mulutmu harimaumu. Kuwi mbiyen. Lho, mulutmu harimau ki mbiyen, tapi sekarang itu bukan mulutmu. Lah napa? Tapi jarimu itu adalah harimaumu. Lah kok saged? Kowe ngantek ngetik salah, nggih story kleru, kowe dipenjara kowe. Lho. Memprovokasi. Ayo tukang infrastruktur ayo. Ora celelekan lho. Apa? Memprovokasi.
Iki mesti banyak kok Mas. Iya. Aku ki serius Mas. Mbah Lurah Lukman tuh kenapa memberikan satu sudut positif kepada Mas Cahyo? Mbah Lurah ki 3 periode. Nah, bener aku yang ngerti. Tidak ada rival, tidak ada lawan. Betul. Karena tandingannya. Ini bisa dinamakan bahwasanya Mbah Lurah ini menjadi pejabat yang dekat dengan masyarakat. Akhirnya masyarakat memilih pejabat yang hebat seperti Mbah Lukman menika. Ini loh Mas. Ini loh. Contoh loh Pak. Contoh niki 3 periode. Iki wis termasuk Bapak Kepala Desa sing ora gemen-gemen. Berarti secara dasar ilmu intelijensi yang tinggi berarti itu sudah dipegang Mas. Secara IQ, EQ, SQ-nya ada. Betul. Ngono. Tegese bisa bangun kae lho, babakan dalan, terus babakan fasilitas umum jenenge apa nek? Infrastruktur. Lah ya kuwi. Asem iki Madiun iki Pak Boge. 3 periode. Iya Pak, ini dikatakan bisa mencerdaskan masyarakat. Leres, nggih. Kula harus cerdas sampean barang. Karena amanah ki angel Mas, ngono lho. Iya, stop. Aku oke aku stop. Makanya beliau 3 periode berarti kuwi digugu. Anggone leh ngendikan digugu, anggone leh tindak tanduke ya digugu. Leres. Mula manusia itu dilihat dari perilakunya masing-masing. Awakmu, iso kaya Mbak Lurah ngono kuwi. Nyapong jat aku dadi dagelan kok. Loh. Piye ta iki? Loh, cita-cita setinggi langit itu boleh. Aja dul-dul sampluk pesawat malah bongko kowe. Mas, Gusti Allah niku sampun ngodrate piyambak-piyambak. Nggih. Wong kuwi mesti duwe gegayuhan. Piyayi sakmeniki ya ora mungkin ana sing duwe kepengin kepenak uripe, mulya penak apa leh ngopeni keluargane. Semua cita-cita itu terkopi di dalam hati. Ngono lho. Kuwi dadi wong apa kowe? Loh, dadi orang penting pejabat. Nek wis dadi pejabat, Ayo memakmurkan masyarakat. nek wis masyarakat makmur, Makmur ya terus karek kesejahteraan. nek wis sejahtera, Fasilitas umum untuk masyarakat. Apa kuwi fasilitasnya? ngene tak Loh, omongi. kebutuhannya oke to, Mas? Iya. Kok fasilitas barang. Dene iki. Ngene, iki mumpung lagi nih. Iya. Fasilitas. Kalau pembangunan jalan barang ngono itu. Tak dudoe kowe. Wong ki penak, mulya, ki malah rekoso, Bos. Kok saged ngoten? Tak omongi, kowe pengen dadi wong piye? Nggih, paling mboten kados Mbah Lurah. Wong sing Nggih, wong sing paling tidak lengkap menjadi pejabat. pejabat ki lek bener iki insyaallah bakal bener. Ning kadang-kadang nun sewu, penak ki dadi dagelan. Kok saged sampean milih ngoten? Metu ngene tabuhi karo gamelan. Ya ora? Tabuhi karo musik. Nggih. Tembangke gamelan-gamelan apa gending-gending apa. Kowe lek dadi pejabat nun sewu. Kowe tau tumon pejabat mlebu balai desa terus tabuhi walang kekek. Yo ora pas. Nah, ora pas malah nek dadi dagelan, ati ki kudu ayem. Wah, iki marai ra iso maca, Mas. Dadi nek kon nyalon apa-apa ra bener. Kowe pengen dadi apa? Wong sing Sukses. wong sing Sugih. Ayo sugih ning sukses. Kamu. Ngarah-ngarah. Tak ilmu iki ilmu Jawa iki. Ki angel dino saiki. Rasa gandeng, bendino petuk gandeng. Wong bendino lho amal kok dadak gandeng barang. Gandeng iki rasaku. Gandeng iki bayar goblok. Mangsane iki lho kok iso. Kowe pengen dadi wong sing Sugih. wis salah. Lho, pripun? Aja dadi wong sugih ning dadi wong cukup. Kok saged ngoten, Mas? Mergo wong sugih ke wong sugih ke mesti urung cukup. Urung karo lek cukup. Urung karena cukup. Jangan persani. Wong sing ning gone pemerintahan ke, Pusat pusat ke, enek wakil menteri sugih ora? sugih, Pol. Nyatane sik kurang cukup, sik korupsi. Lho. Ya ora? Nggih. Padahal wakil menteri lho kuwi. Iya, sugih nesune nagih. Wis sugih lho nika, Bos. Ning sik kurang cukup. Ning beda karo wong cukup. Wong cukup ki mesti sugih. Mergo apa? Mangan ibarate nggih sego lawuh krupuk kae wis cukup. Wis rasane wis sugih atine. Kaya mulya. Mulya. Nggih. Numpak kendaraan ibarate sing ora tau dipajekne, ora nek plate, ya wis nyaman karo bojo anake. Oh. Dene mboten. Leres. Wis cukup. Mergo cukup. Iya. Dadi sampean antarane sugih karo cukup milih ndi? Wong cukup. Kok iso cukup? Loh, Upamane bojomu njaluk apa-apa saiki. loh, ya wis. Monggo sing jeneng wong wedok lek skincare kaya ngono, perhiasan kaya ngono. Loh, kula mesti cukup. Mas, aku tukokno skincare, cukup. Aja mbok terusne. Wong cukup. Pamane njaluk mas-masan, kalung. Cukup, aja mbok terusne. Wong cukup ki penak, Bos. Mas kudu nggo arep iki berjanjian arep Wes. keyakinan ki lha tukono sing anyar. Wis cukup, sing lawas sae gaene. Wah, Dadi cukup ki kesederhanaan to. wong cukup ki luwih sugih. Loh, nek lak sugih lak ora tenang.
Ora piye? Ora tenang. Beda lho. Ngono, wong seneng tenangi maju yo. Lah kowe iki cukup nek tenang to. Ora seneng. Lho, ora seneng. Lho, iya to, Mas. Kata-katamu ya bener tapi kadang-kadang kleru. Lho, aku ki dulurmu nom lho. Dulur tapi sok bleset. Lah kowe lak ora duwe rasa seneng nek ora sugih. Seneng kuwi kalah karo wong tenang. Lah piye kuwi tundane? Ngene. Wong seneng ki wong seneng kuwi kalah karo wong tenang, Pak. Kok iso? Wis seneng ya? Nggih. Karaoke ning room. Ning atimu ora tenang, mergo wedi kurangan bojomu. Ya ora? Nggih. Nek nek wong tenang, nun sewu, arepe nyanyi ning gone sawah, arepe lho iki teko lho sing wong iki lho. Kuwi tenang banget kuwi wonge. Iki wong tenang ya cukup ya iki. Dek nek kesusul ari-arine ngono kuwi. Seneng dek. Iya. Wong tenang ki aman lho, Bos. Urip tenang ki ya mesti seneng. Nek wong seneng urip mesti tenang. Nun sewu. Lho iya. Kenal lagi? Bener ya. Ya ora. Berarti kudu dasare Lho iya. seneng. Apik. Nggih. Jenengan? Jenengan Nggih. seneng Seneng. karo bojo Mbak Kesi seneng. Wis seneng Tresno, banget. Kemana-kemana diajak. Aku wis 16 tahun ya Bu Kesi omah-omah lho kuwi. Berarti Delok kas pernikahan perak Oh. 25 tahun. perak mbok bakane aku karo bojoku wis meh pernikahan seng iki. Malah neyeng gilani ora. Ora enak pernikahan seng perak Mas ngono. Perak ya 20 tahun. Kula niku 15 tahun seng. Nggih. Jenengan karo Mbak Kesi seneng? Tresno. Seneng. Sebabnya apa kok seneng? Ayu. Ayu. Sebabnya apa kok seneng pisan Kas? Ayu. Ayu. Sampan rene mau numpak napa? Ya numpak mobil. Seneng karo mobile. Ya seneng halus penak tumpakane. Karo omahmu seneng jenengan omahe jenengan. Seneng. Mergo Apik gede. Bocah ki sing ditekoki renono kok ngurusi bondone wong ki ngapa to kowe? Bene. kowe menengo, nganti parane. Kowe menengo. Aku tak tekon gawang bleset saiki kowe. Karo aku ya, ayo. Kowe nyapa guyu kowe? Lah wong dhek duwe lambe ya bekne guyu kok iso. Wah, sane. Piye? Kok sing den guyu mbok sik terus iki sik. Mergo ki ditinggal guyu dhek apalane lali tekan dino lali. Mergo Mbak Kesi mergo Seneng. seneng mergo Ayu. mobil mergo Apik. omah mergo Becik. nah berarti garis besarnya iki wujud bentuk utawa wujud jenengan tresno bojo ayu mergo wujud tresno mobil apik mergo wujud tresno omah gedhe mergo wujud yen sampean ning donya ki kabeh tresno mergo wujud piye carane jenengan nisnani Gusti Allah sing tanpa wujud Nggih, Gus. Matur nuwun, Gus. Aja mbok gas Gus, iki apa tau mondok kok gas Gus. kowe ra ngeling kowe ra ngeling aku Ngeling apa? ndek aku mondok sak wulan kowe ra ngerti kowe Ning ndi kok lak ketok sak wulan? ning pondok Ramadan Rupamu kapur. Balenono piye? jenengan tresno Mbak Kesi mergo ayu wujude mergo mobil apik mergo wujude omah gedhe mergo wujude yen sampean ning donya kabeh tresno mergo wujud piye carane nresnani Gusti Allah sing tanpa wujud Aku boleh membantah? boleh Nuwun sewu. Sampeyan yen duwe pendapat lamun to Gusti Allah ora wujud kuwi salah. kok saged Gusti Allah ki wujud saka cedhake karo awake dhewe nganti ora ketok. Leres Mas. Jenengan ngerti alis? ngertos Wujud mboten? wujud Mergo cedhake karo mata, akhire ora ketok. ketok Padha karo sampean ra ngoco iki omongan tenanan tak gobrok pisan ning ora. iki yo tenanan lho Bos Aku ngomong dadi Gusti Allah ki nyiptakne kabeh cedhak karo mripat mergo apa awake dhewe kudu iso ngoco sapa sejati awake dhewe jatine awake dhewe sejatine ora paham jenengan iku Gusti Allah iki saka cedhake karo titahe, karo makhluke nganti kaya-kaya ora ketok. Apa-apa yang terlalu dekat sok-sok ora ketok. Ning secara batin ya kita meyakini bahwa Allah yang kita sembah. tapi nyapa sampean nrisani bojone semergo ayu kuwi salah Anu mergo atine apik. ora mergo ngene Mas kabeh. ora melu leset terus kowe Aku mbok gawe enteng bengi. Wah. iki lho tekono Iya. Sik non pangapunten Gus. Pripun? Kok sampean menekankan Mas Cahyo kok piye carane nresnani Gusti Allah tanpa wujud lah nek sampean dhewe wong gelar kudu iso gulung. Tak gulung. Wong buka kudu iso nutup Ada pertanyaan. pasti ada jawaban
Purwodadi kutane. Sing dadi nyatane. Nganti takoni Mas Cahyo kun tadi ra iso nyauri. Tapuk lambene. Ora mbok tekoni yo. Kembalikan Gus. Ayo. Debat gak pas. Ngoten niku, Mas Sewu. Debat piye? Lah nek kabeh wujud lah nek sampean. Nyapa? Piye lek tresnani bojomu? Loh, mergo apa? Loh, mergo yakin. Loh, bojoku bisa nggawe seneng atiku, bojoku bisa nggawe hidup berumah tangga sing sakinah mawaddah warahmah. Loh. Lah kepiye lehmu tresnani kendaraanmu? Mergo yakin. Mobil tak gawe nyambut gawe ning ndi ora bakal rewel. Loh, Olehmu tresnani omahmu piye carane? Mergo yakin omah iki bisa tak nggo gedhekne anak-anakku besok. loh. Kesimpulane Karo Gusti Allah mergo yakin Gusti Allah kenek sing ngancani awake dhewe sing nyipta awake dhewe. loh. Mulane awake dhewe aja lali manembah marang Gusti kamur baik dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kowe tresno karo bojomu? Loh tresno no. Jenengan tresno kali bojomu? Tresno. Tresno karo anak jenengan? Tresno. Awakmu lek diceluk anakmu budal? Loh, ya budal lho. Celuk bojomu? Budal wong bojo kok Saiki perbandingan tresnone Gusti Allah tresnone karo bojomu anakmu luwih gedhe ndi? tetep digedhekke karo Gustine. Saiki tak tekoni, kowe lek diceluk Gusti Allah budal apa ora? Aku ra melu-melu. Anakku sing cilik-cilik. Ayo, berarti ora tresno jenengan. Cangkemmu iki ning omah lho iki. Kok omongane kok dhewe ra ngisin-ngisinke. Lek ra trimo celukno Pak Sentul ya. Iki malah mateni kancane. Kuwi bener pertanyaannya Iya, bener. Iya. Lah iya. Piye? Kowe tresno karo bojomu Saya cinta. karo anakmu. Cinta. Lek diceluk bojomu Aku mesti mangkat. Celuk anakmu. Mergo tresno. jenengan. Nyapa kuwi ae lho nyapa aku. Aku tanggunganku sik akeh. Tresno karo bojone. Tresno karo Mbak Kesi, Iya. tresno karo anake. Heeh. Perbandingan saiki karo Gusti Allah karo anake karo bojone luwih gedhe ndi? Ya Gusti Allah yang menciptakan kita. Awakmu ya ngono. Iya. Lek diceluk Lebar ngono mbak barene aku meh. Ya, wong loro. Saiki wong loro. Iya. Pomo ditimbali Gusti Allah budal ora kowe? Aku tetep mangkat. Nah, Apa wae sing didhawuhke jodoh rezeki pati derajat sumende marang kersane Gusti. Kenapa kita harus takut? bener. Iki bener. Masalahnya sing budal dudu aku sik. Sing digoleki KTP ning sing ketemu jo kluthuk. Wah. Ya, sing ketemu dhuwure sama KTP. Jo kluthuk. KTP ku. Iya. Lah kowe ora ngerti. Berarti kowe macam KTP kurang babar kowe. Kowe ro ngisore. Misale sinten? Loh, KTP-ne ke Sapa? Loh, usia seumur hidup. Loh. Dadi Sik suwi aku. mosok wong KTP seumur hidup diketokke iki lho. Wis to, pamane nun sewu ngene kabeh kan nglakoni. Leres. Nggih to. Anu aja nggih banyu lari wedi. Lah sing dhisik awakmu no ora ayo. Kriki kebake ngagama Nggih, Pak. Mas. Leres. Mula saya yakin secara akhlakul karimah, Ya. secara jasadiah, secara kolbiah, Betul. ini insya Allah tertanam dengan masyarakat Bedi Kulon. Mulane Ponorogo menika saged dipun wastani hidup dengan budaya, Akan indah, hidup dengan agama, akan terarah, hidup dengan ilmu, akan lebih mudah, hidup dengan olahraga, akan bergairah. Menika. Hidup dengan selingkuh kakean pola. Ayo. Nah. Pas to. Entek-entekane kuwi to. Betul. Infrastrukture lah kuwi ya. Nggih niku. Gak kena ngomong-ngomong nenget. Misalnya, kesane pun gak gaduh. Leres. Dalu niki lak memang mengkolaborasi antar panjenengan kalian kula. Nggih. Antar kota dalam provinsi menika pancen. Antar Bis kota- kuwi ngawur. Piyai Ponorogo kan jemenaki Mas. Nggih, Pak. Nggih. Teng kene dagelan nggih seneng Lakon teng gitu, lakon ngematke teng gending nggih gatekke. Leres. Mula lumaku ning pagelaran panjenengan kula namung nempel wedal panjenengan kemawon. Siap. Nggih, nggih. Siap. Jadi Pak, pun. Niki kula maos layang nggih. Siap. Aja, Anu aja. dipun rencangi. Oh penjara. Monggo, monggo. Bener penjara. Nggih. Budi. Nggih. Nun sewu. Nah, Mas Kluduk. Nggih. Kancane Niki gandeng enten layang Nggih, nggih. nggih. Tak macane. Nggih. Aduh, menika kleru Pak. Lah piye? Sing pripun jalan? Iki enek layang to. Nggih. Saking Setrusna Budaya, tak macane. Lentu Pak Cahyo menika. Sing bener piye? Tak wacane. Nya. Begitu. Jenengan iki sik lentu Pak. Jenengan niku kula benerne malah duwene kula pripun jenengan Mas Cahyo. Lah jare arep apa? Kowe manut to dalang. Dalang ki makrifat lho. Iya ya. Iki lak kaya sing ngendikane adimu mau lho. Nggih. Ponorogo ki lakon ya Lakon. seneng, Nggih, nggih. lagon ya seneng, Nggih. guyon ya seneng. Nggih. Gandeng ana layang, Nggih. nggih to, sampean meneng dhisik iki tak macane, ngono lho. Pripun Pak? Tak macane. Lentu Mas Cahyo. Sing bener Tak wacane. nyoh nyogur maca rayaan nyapa lho. Nyoh. Lah iya wong piyai ki ora medhit kok iso. Wacane, tak wacane. Iya bener.
Lah saiki aku takok, gandeng layange wis. Tenang. Wis tak balekne penak. Iki tak macane. Perlu sing bener tak wacane. Apa kok? Wes ngene gini lho, sing bener gini lho. Sing bener nyogowenen. Lah ngono. Nah, karepe Mas Cahyo iki macane piye? Ngono lho, angel ora basa. Ora kok macane unine iki lho. Tulisane maksudnya. Nah, Nyawa cenul dhewe. Ora ki awakmu kaya nggih. Kok sapa to? Kok sapa iki? Kok sapa? Iya jan iki. Lek saka piyayi sapa asmane sponsor sapa? Saka Heh? saka sapa? Lek saka sapa? Saka jenengan lho. Kok iso? Lah kok kulur ini bro. Oh iya. Assalamualaikum Pak Dalang. Nggih. Sumdalu Pak Dalang Ki Cahyo Kuntadi kula nyuwun gubuk asmara. nek maca karo ndingklunya mbok ngene dadak ngene. Nah. Keduren ngene lho. Nah. Gubuk asmara lajengaken jaranan ingkang ngayahi Mbak Winong Nawangsih saking kula Mbah Kademin Jepit etan. Jepit kok jepit yo. Jepit etan lapangan. Matur nuwun wae. Jepit etan lapangan. Oh, jepit etan lapangan. Layakno digambari lapangan barang. Loh, lha ndi to, Mas? Oh, wis dikerok sukete. Tunggal menggok kuwi tunggale ya. Suket to dikerok. Aku kene-kene bojoku. Alise iki lho Pak, alise iki lho. Tukung-tukung Winong Nawangsih berdiri coba kaya apa? Iya, Duk. Yo. Iki lho bocahe. Tembunge swara wek-wek niku napa? Bebek. Lah gini kok sampean ora sanggit, Wong digolekke bebek wedok ki sing bebek lanang dan piye ngono? Kuwi lho bebek. Kudune nek wis Kuwi lho bebek. Nggih. Bebek ki lek lanange siji, ki wedoke 99. Lho. Wis seneng lek aku dileput ya. Lho. Ya saora-orane nek wis iki apa tembange terakhir ki ya kowe dikepenakke. Sing terakhir wek-wekmu piye nduk jajal? Aduh. Coba. Sehari yo. Sehari-hari bebek setukung turuk. Cek wedok iki wek. Kowe ki ndang wek ngene. Wek. Bebek lanang ndang wek. Ndang wek. Wek. Yo. Bebek wedok wis ngono kowe ndang. Kowe ki ndang muni to wek ngono lho. Piye? Wek. Yo. Terus Bebek lanang ndang wek. Mancik Terus udah terus kewer. kok kewer ki yo. ngerti setelane aku. Sepelan kudu dagan lho sepelan. Lah iya ndak ngerti makanya aku ndak mudeng. Lah yo kowe iki wek ngene to. Iya wis iya. Aku mangkring. Iya wis. Terus wek. Ora ngerti karepe wong wedok kuwi ora usah maido, ya nduk ya. Iya. Kowe kepenak ndi karo kene? Derek. Penak ya. Oh derek kowe berarti kowe manutan kowe sak itu. Iya, emang. Tapi nek kono aku. Derek. Sing Sik nek derek. ndek prinsip ngono lho. Kono Pak aku. Anu. Kowe lek ndek prinsip tabuki lho kowe. Pilih sing wong loro. Oh, berarti penak wong loro, Mas. Terus? Berarti ditugel. Separuh menengah ke atas bagiamu Mas Bruduk. Terus separuh menengah ke bawah Mas Litik.
Mosok Masmu enggak wae kloksane bekecot. Ngapa ke kloksane bekecot? Jere, tembangmu apa, Dok? Bekecot ini maksudnya apa sih? Kok barang. Apa sih? Tak tuwunya tenan. Apa lo? Hewan seafood. Seafood Jawa. Siput. Kalau ndolek nek nang warung tulisane 0202 iki gede bekecot. Nah, lek 02 kae tumbasan kae bekecot. Lek 01 coba tuku kae. Apa? Kenapa? Mayit. Wong wirang. Iki nek gebukas mana, Nduk? Bukas mana? Mas Moro. Bawa. Karo bawa. Ya, bawa. Yang bawa siapa? Ayo karo sampeyan kene piye kene iki. Yo budaya iki. Yo kene. Ayo. Nyingkar nyingkur. Rada kemayu sithikno ra iso to, Nduk. Gimana? Nyingku. Bicara ke kemayu. Wiwit tane nyingkar nyingkur. Enggak wangun aku. Yang wangun itu Mbak Tut. Pancen sampean ki wong wedok sing anyep, sing adem. Ora kaken polah. Tenang, lugu. Iya. Uroh kok. Kowe ki bocah ki anggere ngomong guyu. Enggak, maksudnya wong wedok sing anget iki sing piye? Aku tuh Anyep. bingung. Anyep kowe kita ayu kopon. Anyep kok anyep. Jadi kamu itu pasif. Oh pasif, iya emang aku tuh ceweknya gengsian. Gengsian aku tuh, jadi harus cowok yang ngejar-ngejar aku nggak mau kalau. Berarti kamu tipe wanita yang jinak-jinak merpati. Gimana itu? Cedeking Pokoknya- adol, oh cedeking betul adol. kayak gitu aku ya kayak Kowe nek gitu. nggon peteng dekem berarti kamu itu siapa? Dekem neleki cengelmu kuwi. Oh iso. Iki sing diarani wanita mutahharon. Nggon Apa bojoku tuh? malah wanita mutoh-mutoh. Lah kuwi kuareken lek kuwi ya. Ya. Lingsam yen mutan. Wis ngrasake sate ayam kene Ponorogo dereng tuh. Udah, tapi udah lama, udah lupa Lu rasanya. mau enek sate kambing kok Balura? Lah kan kambing. Tapi kan sate ayam pernah ya di sana tuh. Enek sate kopok loh. Enggak, apa itu? Oh, enek sate kopok. Apa sate kopok itu apa? Enak banget. Sate Beneran? blended. Sate blended satenya itu ayam, cuman bumbunya itu kental. Nah, itu. Kene lek ngarani sate kopok, enek. Tempe benguk wis tempe benguk. Enggak, apa bengoknya apa? Bengok ki kono gede kae. Tempe benguk. Kene iki enek Ponorogo. Kuwi lho. Enggak tahu. Langsung Besok ke- dibeliin ya. Besok dibeliin. Lah apa-apa. Ya. Berarti kita ya iki matri. Bukan materi, aku tuh realistis. Apa? Realistis. Oh iya, wadah. Kok bodoh. Istriku juga wanita teralis. Tralis ki lek yo Tralis, pager kae kok iso. Realistis ki ora ngerti ngono mengkel bae. Kok apa? Realistis itu sama dengan infrastruktur. Iki senengane Mas Cahyo. Ini lho. Lelampahan kang kawuri. Besok bojomu yo kayak selendang ini gitu, dadi sinden apik. Selendang trimo sampe netok ngene. Meriayi. Bojo ki lho meriayi. Selendang nek tak tukang selendang iki dawane nek 7 meter. Lho. Ngantek kene blebet iki stres, ngantek kemripate. Bareng tak foto kayak mumi dene. Malah mumi. Ayo. Terus. Terus Tresno tulus nadyane engku bekas Ya. Mas dah. Gebuk es mal. Oke. Ya. Oke, monggo diaturake. Yuk, dados. Yen liwat aku kelingan
tukang gambui. Ben waras, ben waras. Dicombor kaya sapi ya iki. Hey!
kaya ditraksi ketek gire dhewe. Awas, boleh kan jembar, awas. Loh, pas. Tepuk tangan, luar biasa. Oh, talenta ini. Bapak-bapak, ibu-ibu, sae napa sae? Sae napa sae? Malih napa sampun? Malih. Malih, Mas. Keterima Mas Gluduk kowe, ayo. Dadi tenan kuwi. Ayo le, awas, awas. Awas. Bukan. Iya. Sae napa sae? Sae. Sae napa sae? Sae. Monggo gek dibudalke. Kok neh ki lho. Pun. Lho. Lah kok wis mari dhewe kowe? Wis. Lho, kudune sing neh kok iso. Mari iki. Lho, gak neh to? Wis. Wah, mripate mlili neh, Mas. Mripate mlili neh. Mlili matamu. Mlili iku ora perkara dadi. Lah apa? Kena ambune sarung iki lho. Sane. Lah sarunge sapa kuwi? Pak Dene lho. Mbok diombah ta, Dede. Hei, kowe iki untuk Mosok sarung diapili kok iso. Sarung ambune damen. Ngono kuwi kena royalti lho, ngawur ae. Suri, De. Lho, apa lho? Ngono nyilih mangsang. Mas Gluduk, jenengan lak ngambil sarunge Pak Dene kok to? Nggih. Mongko nggih golek dhuwit jenengan to? Nggih. Akhire entuk dhuwit mboten? Oleh. Lah kudune rak ketang pira diparingi. Nah. Tondo tresno. Barokah iki enek. Kuwi. Sarung sabdane aja nganti wurung tegese nek iya ya iya yen ora ya ora. Gara-gara sarung lho, lehmu joget barongan ya apik. Lehmu joget apa kuwi jalanan ya apik. Heh, rumangsamu ngene iki mlebu TV, cara dituntut, wah kuwi sarungku kena undang-undang kowe. Royalti kowe ngawur ae. Mergo sarunge Pak Dik kuwi bukan hak milik. Kowe iki menteleng maklar tok mentelek kowe. Loh, aku lak yo ngewangi Pak Dik to, kuwi melu teles ngono kuwi jare. Mangsamu. Oh, pirang persene yo diwehi. Sarunge nganti mambu ngono iki mergo ya sing kagungan kan guru kuwi. Nah, lek jenengan paringi dhuwit terus nggih tumbas sarung meneh. Wah, jenengan ganjarane luar biasa Mas Gluduk. Ora mesake. Sat. Ya. Dek, anu regane sarunge 100 cukup 100. 100 cukup nggih. Oh, mboten cekam no biasane sak taun 200 wis ngapiki. Atlas kayak cap mangga gak ada jajah duduk kaya. Sesuk aja tuku atlas tuku global. 100 ya, Dek nggih. Susuk nggih. Susuk selawe ya, Dek ya. Matane. Apa ya arepe sangu nyusuki selawe kok iso mangsane iki lho. Sing penting
awakmu ki niat ngono. Kulo makrofin sedekah, niatmu sedekah. Ngono. Ki ana nawala Mas. Nggih. Nuwun sewu menika benyan waos mawon. Nggih. Pamit. Wah, nggih. Oh, jamu. Alhamdulillah. Kan balik ning Gontor. Nggih. Anu teng Ngabar. Ngabar Gontor. Nggih. Alhamdulillah. Soleh. Nggih. Nyuwun pangestu Bapak Ibu nggih. Anak kula Brahma nggenipun nyantri wonten ing Ngabar mugi-mugi dados laring kang soleh. Nggih. Kok maring ini susul anakku Mas. Nggih, teng pondok. Tak keke ngabar. Alhamdulillah. Pondok pesantren. Anak iki ning pondok wis enek rong dina iki rong dijikuk. Teng pondok bersalin. Iki urung tak bayar. Nggih. Sampun dipun waos to, Pak? Lah niki gur jenenge sinden niku? Oh, niki enten jamu niki lho. Jamu. Oh, jamu. Untuk Pak Taslim. Birgita, terus Jo Klitik, Jo Klutuk, Pak Heru dan lain-lain. Alhamdulillah. Jamu wis kono tunjuk Jamu. Jamu napa Mas Klutuk? Menika Jamu napa? Tolak sidoske to. jamu sorengat. Lho, Apa kuwi? jamu sorengat ki apa? Diombe isuk jengat menika. Oh, jengat semangate, Pak. Oh iya, Nggih, berkibar semangatnya. Oke, siap. Wirasora. Tembahipun napa ingkang dipun kersakaken? Menika sekedap, nggih. Nun sewu saking panitia kegiatan tasakuran keluarga Bapak Lukman, nggih. Ngaturaken panuwun atas kerawuhanipun Bapak Bupati Ponorogo Pak Sugiri nalika siang wau, Kang Giri, nggih. Ugi dumateng Ibu Hajah Siti Mukiyarti MAG, anggota Komisi E DPRD Jatim. Betul. Bapak Siswandi, anggota DPRD Ponorogo, fraksi Partai PDI Perjuangan. Lan ugi Bapak Wasis Camat Kecamatan Bungkal. Kata sangat para wakil-wakil rakyat dalam menika ingkang lenggah, Mas. Nggih, leres. Insyaallah para pejabat-pejabat ingkang kawugan Nggih. yang berangkat dari masyarakat Nggih. diusung untuk menjadi masyarakat, kita harus dikembalikan kepada masyarakat. Nggih. Lan ugi menika saking penulis buku sejarah desa, nggih. Atas nama Pak Gondo Puspito, dia Iza, ugi Mas Vicky lan Sanggar Sarotama Ponorogo ngaturaken mangayu bagya walimatul khitan wilujeng kagem Mbah Lurah Lukman nyuwun lagu Kusuma Wijaya, nggih. Dari panitia tasakuran keluarga Pak Lukman, nggih. Nggih, lajeng nyuwun dumateng panjenenganipun Ibu Mugiyarti Dewan Provinsi Jatim, Bapak Siswandi saking PDI Ponorogo, ugi Bapak Lurah Lukman menika kasuwun napa niki? Jenengi minggah wonten pepanggungan. Oh, mewakili. Nggih. Siap. Lalu menika bapak-bapak dari jajaran TNI Polri lenggah, Mas. Matur nuwun, nggih, sembah nuwun sanget, nggih. Monggo dumateng Ibu Mugiyarti kalian Bapak Siswandi, Pak Lukman, Pak Lurah, monggo menika wonten dawuh wonten amanah supados panjenengan tetiga tindak wonten ing pepanggungan. Siap. Mawi wonten rekan ingkang penggalipun Bapak Lurah nggih dipun atur tindak nggih. Nggih. Siap. Monggo Mas. Kanca-kanca. Yun kami gatosanipun Mbak Lurah, monggo. Nggih, menika amanah, nggih. Monggo Bu Giarti. Monggo Mbah Lurah. Monggo mriki kula mati. Sarane wis ngene. Mbah Lurah aturan Ibu Mugiyarti, Ibu Dewan aturan mriki masyarakat pun ngentosi Pak Siswandi Pak Lukman. Alhamdulillah. Monggo mikipun dipun asta. Sugeng dalu. Kowe kok sosok ya turun ning kene kok iso. Saya mendek. Nggih. Menika kalian Ibu Mugiyarti nggih. Nggih. Saking Trenggalek, Mas.
Oh, nggih, nggih. Alhamdulillah, niku Mbah Lurah. Mbah Lurah. Pak Diwan. Nggih, Pak Sis. Nggih. Nggih. Mboten. Niki sudah bulan tok, Pak. Nggih. Monggo paring dawuh Ibu. Nggih. Monggo Bu. Ibu jan piantune cilik tapi gelange gedhi. Waduh. Mripatmu lho ya roh ae. Wong wedok ki senengane ya nggon-nggon ngono kuwi. Kowe iki jan pangapunten pancen Mas kula nggih sok ngeten niku Bu Kladuk. Nggih, Gus. Pancenipun Kyai Putri Nun pangapunten. Kebahagiaane wong wedok niku mawi dipun pundhutaken mas-masan ngeten nika. Nggih to Bu. Lho. Bojoku ora tau gelem tak tukane mas-masan. Lah nyapa? Njaluki bumbon. Tak tukane Mas gelang moh, kalung moh njaluki apa? Lombok, Mas. Wah, apik. Ya apa Lombok? Sak pekarangane ya aku ya. Oh ya sak mulai ngluwi-ngluwi. Monggo Bu Giati. Nggih, nuwun sewu Padalang. Sedanten para Ibu Waranggono. waranggono ingkang masyaallah. Napa malih menika waranggono ingkang setunggal Padalang. Nggih. Bu Kesi. Wah. Nggih, menika mantan kula, Bu. Nun sewu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah summa alhamdulillah la haula wala quwata illa billah amma ba'd. Engkang kawula hormati seluruh kru daripada Kidalang Pak Cahyo Kuntardi. Pak Cahyo Kunardi saking Karanganyar, Jawa Tengah sekalian seluruh para parawit dan pengrawit dan gerombolannya. Rombongan seluruh Gus Jo Klitik dan Jo Lutuk. Nggih. Genang gabung nggih. Nggih, insyaallah lah niki wau sampun inden. Sampun jagongan. Nggih, sampun jagongan. Badhe nanggap malih. Nggih, badhe nanggap. Alhamdulillah. Mbah Lurah sekaligus Ketua MWJNO Kecamatan Bungkal, beliau Romo Kiai Lukman dan Ibu Nyai Keduren. dan seluruh para pejabat yang ada di Kabupaten Ponorogo dan juga seluruh masyarakat yang begitu hebat. Alhamdulillah Ponorogo memang menjadi pioner. Tepuk tangan untuk jenengan sedembek. Damai Bu, iki damai Bu. Dan beliau yang sangat kami banggakan ini adalah wakil rakyat yang ada di Kabupaten Ponorogo. Apunten Bu, Gus mikipun ampun ngeten Gus. Kersanipun mangke mboten padha kali kagungan panjenengan. Dateng kamera kok mboten saya katon. Alhamdulillah beliau dan kami dari anggota Provinsi Jawa Timur DPRD, kami berangkat dari Partai Kebangkitan Bangsa. Kami diberi tugas di Komisi E DPRD Provinsi Jawa Timur yang kami siap mengemban aspirasi seluruh masyarakat khususnya Dapil 9 yang ada di Kabupaten Ponorogo, Magetan, Pacitan, Ngawi, dan tercinta di Trenggalek. Makanya kami mohon doa restu semoga dengan kebersamaan yang begitu hebat di Ponorogo ini akan menjadi salah satu contoh yang terbaik di Jawa Timur. Amin. Yang menjadikan Jawa Timur gemah ripah lojinawi, aman, tentrem, dan hebatnya seluruh masyarakat menjadi satu untuk membangun negara tercinta Republik Indonesia ini. Ngaten Mbah Dalang, semoga saja semuanya bisa berkenan dan keamanan, ketentraman dalam rangka membangun negeri tanpa keamanan dan tanpa kedamaian tidak akan berarti apapun. Amin. Demikian Mbah Dalang, ada salah khilaf kami mohon maaf atas nama Haja Siti Mukyarti. Ini apabila kami selama ini mengemban amanah membawa aspirasi seluruh masyarakat yang kami wakili, belum ada kepuasan di dalam seluruh yang kami wakili. Hanya kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Insya Allah kami siap mengemban amanah dan kami siap untuk membawa dan memperjuangkan aspirasi dari seluruh masyarakat ini.
Demikian kami akhiri wallahumma fiqil aqwami thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cekak aos singkat padat dan berisi. Alhamdulillah. Monggo Mbah Lukman. Mbah Lukman. Mbah Yai monggo. Pun kula mboten napa-napa. Pun anggap jenengan kula pun genep ning sedaya. Dalangipun wonten, dagelanipun wonten, sing mirsani sampun kathah. Amin. Pun katon bayar di. Bu, jenengan katon nyawar gitu nggih. Siap. Pun niku mawon. Sing murang toto malah kritik niku wau lho Pak Lukman. Kita nanggap malih Bu ya. Nggih. Mula asmane Mbah Lukman. Yaine gampang, diluk tur yo ora iman. Nggih. Terus jenenge Mbah Lukman. Bu mugi